Dina medun. Disene iki kok sing sono kok. Wong arep rene iki kok piye? Kok sak arep. Kene iki, Pak. Ngono kuwi to, sing mondo anu. Kok kene iki piye? Sak arepmu kowe. Iku. Heeh. Kok wong telu kuwi do syutingin wis aku rasah kok perlu bijuto. Selain bikin selang, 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 selang.
Dun. Kira tak jam merah.